الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu melimpahkan nikmat, rahmat, hidayah serta inayahnya, sehingga dengan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini kita bisa hadir di kajian rutin setiap malam Sabtu atau Jumat malam. Mudah-mudahan kehadiran kita di majelis ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi amal hasanah kita semua. Semoga kajian pada malam hari ini mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kajian ini tetap istiqomah untuk selalu kita jalankan walaupun kondisi rodo aduh. Ya, mudah-mudahan ini menjadi keberkahan kita semua. Mudah-mudahan Allah mudahkan jalan kita, mudahkan segala urusan kita. Allah berikan kesehatan kepada kita, sehat zahir, sehat batin. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada uswah kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kelak di yaumil akhir kita semua mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah dimasukkan ke dalam menjelaskan tentang keutamaan memakai surban. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid-dharain amin. Al-babus sa'i asyarah utawi bab kang kaping 2, bab kang kaping 12 iku fi fadilatil amaimi ing dalem pira-pira kautamaane pira-pira surga. Kita memakai surga yang surga. Zilatiti li'annahum aktsaru ma yakununa bil bawaji. Ru'usuhum maksyufah wal amaimu fihim qalilun. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun daring dawuh, al amaimu utawi pira-pira surban ikuti janul arabi mustakane utawi ratune wong-wong Arab. Di surban niku sanes napa jenenge rida, menawi rida niku disampirke ten pundak niki naminipun rida.
Nek surban niku diubel-ubelke ten kepala. Niku naminipun surban. Nggih. Dadi enten istilah rida, enten istilah surban. Menika enten perbedaan. Mila naminipun surban menika napa istilahipun sing diubel-ubelke wonten kepala. Menika termasuk napa? Termasuk kemuliaan tiang-tiang Arab zaman sik. Mila rida menika utawi surban menika dipun sunahaken kalian Kanjeng Nabi. Nggih. Tijanul Arabi. Fa idza wada'ul amaim fa idza wada'u mongko ing dalem nalikane nyelehake sapa wong al amaimi ing rida. Wada'u mongko nyelehake sapa wong izahum ing kemuliaane wong. Dadi menawi enten tiyang menika ngagem imamah utawi surban menika ngendikanipun Kanjeng Nabi tiyang menika termasuk napa menika memakai kemuliaan. Jadi rida niku napa jenenge imamah niku termasuk perkara sing mulya. Mila dipun sunahaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ta'ammamu. Wa qala lan wis paling dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'ammamu padha nganggo surban sapa sira. Fa innal malaikata mongko sak temene malaikat iku ta'ammamat nganggo surban sapa malaikat. Niku maknanipun pripun? Kok malaikat kok nganggo surban? Maksudipun malaikat menika remen seneng dumateng tiang-tiang ingkang ngagem surban utawi imamah. Malaikat niku seneng. Mila rid napa menika surban menika salah satu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk mazhabipun Imam Syafi'i menika dipun sunnahaken. Termasuk tiang ingkang sedo menika lah ngagem menapa menika pakaian sing putih-putih menika istilahipun napa menika didandani menika disunahaken menawi Imam Syafi'i menika diparingi imamah, dadi diparingi ubel-ubel nggih senaosa diparingi baju kae napa menika kados umumipun menika menawi laki-laki menika dipun sunnahaken ngagem imamah. Nah menika monggo sing biasa pun kulino ngulesi mayit utawi dandani mayit menika menawi kakung nek kaine tesih turah nggih nek iso nggih diusahake karena niku sunah niku ditambahi imamah. Misale kaine mboten cukup lah nek omah misale enten imamah surban menika saged dikun agemaken dadi diubel-ubelke tene kepala. Nika sebab sunnah Kanjeng Nabi Muhammad, sebab tiyang ingkang saged purun ngagem imamah niku termasuk tiyang menika menempatkan kemuliaanipun. Sebab malaikat nika seneng dumateng tiyang-tiyang ingkang ngagem imamah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wa qala labis baru dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innallaha sak temene Allah taala kang muhadur sapa Allah wa malaikatahu lan malaikate Allah yusalluna iku padha macake selawat sapa Allah lan malaikat ala ashabil amaimi ing atase wong-wong kang nganggo surban yaumal jumu'ati ing dalem dina Jumat. Niki dipun sunaken nek pas dina Jumat. Niku Allah Subhanahu wa taala kalian malaikatipun Allah menika menawi wonten tiyang ingkang ngagem imamah utawi surban wonten ing dina kiamat, Allah kalian malaikat menika bersolawat tegesipun menapa menawi Allah menika menawi malaikat menika istighfar nyuwunaken pangapunten gitu.
menawi napa menika Allah Subhanahu wa taala menika paring rahmat dumateng tiyang ingkang mawi utawi ngagem surban. Lah menika sunnah setiap Jumat. Iki disunahkan. Lha kula kadang-kadang nek Jumat niku ngagem niku. Ngagem imamah karena mendet sunnahipun Kanjeng Nabi lan nika termasuk napa malaikatipun Allah menika remen dumateng tiyang-tiyang ingkang ngagem imam. Menika nggih saged kula njenengan sami paling boten ora ketang seminggu sepisan nganggo imamah. Nek bendina mungkin iso diarani wong sok yes niku nggih. Oh, nggih ta. Nah, ning janjane niku sunah, ning kadang-kadang wong niku gak tau nganggo terus diloki walah kemaki nganggo kaya ngono barang. Padahal sebetulnya sunnah. Mila enten kelompok yang mengatakan bahwa surban itu tidak sunnah. Kelompok-kelompok salafi itu mengatakan surban itu tidak ada tuntunan. Padahal sudah jelas nih surban niku tijanul arabi mamlukun. Termasuk tiang-tiang ingkang ngagem surban menika memakai kemuliaannya. Mila pangginanipun wonten kepala diubul-ubul ngeten kepala. Lah surban niku nggih bersanad Bapak Ibu. Tiang-tiang ngagem surban niku nggih enten sanate, mboten kok terus ngawur nggih sebate. Mila surban niku bentuke macam-macam. Enten sing burine enten tambah apa turahane, enten sing mboten. Niku setiap daerah benten-benten. Niku ternyata nggih enten sanatipun. Sanatipun mangke ngantos dugi Kanjeng Nabi. Jadi wonten napa menika menawi tiyang mengatakan bahwa itu bukan tuntunan Nabi, berarti dia menika tidak paham dengan hadis ini. Sebab ulama-ulama kita, para sepuh kita semua ulama-ulama terdahulu itu semuanya pakai imamah, termasuk Hadratus Syekh Haji Hasyim Asy'ari juga pakai imamah. Nah ternyata beliau itu juga punya sanad. Jadi terkadang tiang menika macam-macam modelipun. Nah ini berarti beliau itu bersanad, punya sanad dari gurunya sampai ke Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Modelipun macam-macam. Enten sing nek kula biasane ngagem turahan, enten turahane justru sing disunahke Kanjeng Nabi sing enten turahane. Kanjeng Nabi menganjurkan dadi sing enten kliwiri. Nah, diturai. Tapi nggih enten memang niku daerah niku beda-beda. Biasanipun ingkang enten kliwire niku mayoritas di Sudan. Sudan niku model pakaian imamah kados ngaten. Enten sing mboten ngangge turahan langsung. Enten sing nutupi telinga. Enten sing mboten. Jadi model-model itu ternyata bersanad. Jadi para kiai atau para ulama-ulama kita yang memakai itu tadi tidak sekedar memakai tapi memang bersanad kepada guru-gurunya. Ini termasuk sunnah nggih. Dipun sunahken napa melih pas dina Jumat. Paling ora nggih. Napa malam Jumate nek misale isin ning dalan isin kalih tiyang nggih pas salatan griya niku ngagem imamah nek misale kagungan. Gitu. Jadi modelipun beda. Imamah niku biasanya panjang. Enten sing panjangnya sampai 5 meter, ada yang 3 meter. Sebab nggih diubel-ubeli niku sana cukup. Nek surban kan mboten panjang. Mila beda. Rida menika sing tinggi, sing diselampirke ten pundak niku naminipun rida. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam faraqa ma bainana wa bainal musyrikin al-amaimi anil qolanis. Ya, begini. Kanjeng Nabi paring dawuh terkait dengan menika perbedaanipun tiang musyrik kali tiang Islam. Niku diantaranipun memakai imamah nih. Kalau orang Islam menika memakai imamah biasanipun ngagem peci rumiyin utawi kupluk. Wah meniku kupluke putih napa-napa nggih, sing bunder napa sing kotak niku tiyang. Nek wong musyrik atau orang-orang selain kita itu biasanya mau pakai kupluk. Utawi misale ngagem imamah niku nggih tanpa kupluk niku bedakan niku.
Bila orang-orang musyrik ya, membedakan antara imamah orang Islam dengan imamah orang musyrik, artinya yang beda dengan kita, maka diganjar seperti itu. Mila tiang Islam utawi para kiai menika rapi, sebabipun memang diawali ditutup dengan upluk. Jadi saged rapi disawang nggih ketok nyenengke. Menika bedanipun napa menika orang-orang musyriki bainal musyrikin al imamah alal qalamis. Wa qala sallallahu alaihi wasallam salat al malaikatu. Wa qala lan paring dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu salat sapa wong al malaikat alal muta'ammimina yaumal jumu'ati ing atase wong kang nganggo surban utawi ngangge imamah yaumal jumu'ati dina Jumat. Yo niki malaikat niku remen sanget dumateng tiang-tiang ingkang ngagem imamah ketika orang-orang niku sholat. Mila sholat itu sholat. Jadi ketika orang sholat memakai imamah niku malaikat seneng. Sing boten seneng menika mangke setan. Karena setan menganggap bahwa imamah atau surban itu bukan menjadi tuntunan Kanjeng Nabi dan bukan merupakan sunnah Nabi. Nah, bila mungkin menawi enten tiyang ingkang mengatakan bahwa imamah atau surban itu tidak ada tuntunannya, berarti dia termasuk golongan, termasuk kelompoknya orang atau kelompoknya setan. Ini mazhabnya ini mazhab salafi. Ya, mazhab salafi tidak menganggap imamah. Bila wong salafi gak enak sing nganggo niku. Sing diketoke mung bathuke ireng. Dia tidak menganggap bahwa itu merupakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam rakaatani bi imamatin khairum min sab'ina rakaatan bila imamah. Wa qala lan wis paring dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhipun rakaatani utawi sithik-sithike salat 2 rakaat bi imamatin kelawan nganggo imamah khairun iku luwe apik min sab'ina rakaatan tinimbang 70 rakaat min sab'ina tinimbang 70 rakaat bila imamatin kelawan tanpa nganggo imamah. Tiang ingkang salat mung 2 rakaat ning tiang menika ngagem imamah niku luwih apik luwih sae tinimbang tiang-tiang ingkang salat jumlahe 70 rakaat ning gak nganggo imamah. Lho niki. Jadi penting sangat berarti imamah niki. Mila nggih monggo nggih dicoba nganggem imamah mungkin enten bedane. Tambah ganteng sithik mungkin san. Nih, iki ngagem imamah. Begih pun cubi mengke. Nek sing dereng kathah monggo pangtumbas ten pasar Kliwon. Niku tujuanipun mboten napa-napa namung derek sunnahipun Kanjeng Nabi. Nek pas kajian nganggo ya ora apa-apa. Gitu. Lah, mboten napa-napa. Dadi imamah niku bukan karena wah ora kiai kok nganggo ngono mboten, tapi memang mengambil sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo nek ora iso tiap hari ya kala-kala misale nek daerah dhewe niki nggih ketoke nggih mboten saged nek tiap hari. Ya paling mboten nggih niku wau dipendet sing dinten Jumat. Nah, pas Jumatan atau malam Jumat niku nganggo imamah. Niku insyaallah nggih tambah sae menika kados ketikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti salat 2 rakaat ngagem imamah niku luwih sae tinimbang salat ingkang jumlahipun 70 rakaat ning bila imamah tanpa nganggo imamah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'ammamu padha nganggo surban sira fa inna sayatin mongko sak temene pira-pira setan
la tata'ammamu iku ora nganggo surban sapa setan. Nah niki maksudipun niku wau. Dadi setan niku tidak menganggap bahwa imamah niku sunnah Kanjeng Nabi, ora enek tuntunane. Gitu. Mila menawi tiyang ingkang ngendikan ngoten berarti tiyang menika dereng sinau hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Niki hadisipun Kanjeng Nabi ingkang ngendikan Kanjeng Nabi, sanes kiai, sanes ulama niki pun jelas hadisipun sahih. Tegasipun menapa bila imamah niku memang merupakan tuntunan sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila nek saged menika dipun usahakaken. Misale mboten saged nggih mboten sah ngendikan nek kuwi gak ana tuntunane. Sebab nek sampai kula jenengan ngendikan mboten nenten tuntunane berarti termasuk golonganipun minas syayatin, golonganipun setan. Kan padha-padha le ngomong ora enek tuntunane. Menika termasuk golonganipun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-amaimu apa niku mboten tak jelas sedap tulisane apa tak jelas. Al-amaimu simal malaikah bil qasri ay alamatun lahum yaumu badrin. Al-amaimu utawi pira-pira surban sima iku pira-pira tetenger. Simal malaikah niku pira-pira tetenger para malaikat. Lajeng fa'arsilu mongko ngutus utawi merintah ha ing amaim utawi surban khalfa dzurikum ing sekedine napa menika zuhurikum. Jadi napa pundak geger. Artinipun ketika kita memakai surban menika nggih kados kula ngendikaken, kados kula aturaken menika modelipun macam-macam. Enten sing kula mboten lali nganggo surban monggo tak contoh nggih. Jadi cara napa menika ngagemipun. Nah, menika banyak macam, banyak cara model-model memakai imamah, memakai surban. Mila minimal surban itu panjangipun 3 meter. Enten sing sampai 5-6 meter. Modele enten sing gede, enten sing model cilik. Lah sakniki pun kathah modele pun dadi. Pun kantun nganggo. Ya sakniki ten kathah napa model imamah sing napa istilahipun pun kantun ngagem garek golek ukurane. Modele nggih macam-macam. Nggih. Lah terlepas dengan warna niku bebas. Ajeng ngagem putih napa abang napa sing nganggo lorek-lorek. Pokoke sing penting imamah, sing penting diubul-ubulke ning kepala niku termasuk sunnah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam tasumu. Ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasumu padha gawe tetenger sapa sira ai ij'alu lakum alamatun bilabsil libas. Kanjeng Nabi ngendika bilih dipun perintahkan, dipun anjuraken, dipun sunahaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika tasumu ken ngagem menapa surban. Fa innal malaikah mengko sak temene malaikah qad tasawwamat, teman-teman ngagem surban sapa malaikat. Dan iki maksud dateng sing awal wau. Jadi terkait dengan surban menika malaikat sangat-sangat remen dumateng tiyang-tiyang ingkang ngagem surban. Mila niki khusus laki-laki nggih. Khusus laki-laki menika dipun anjuraken, dipun sunahaken ngagem surban. Sing terserah mangke bentukipun surban terus pundi mangke terserah. Sing penting modelipun surban. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan bari dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuhiya
anil iktiati wa umira bitalahi. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika napa nuhiya menika mencegah. Tegesipun ketika kita memakai surban utawi memakai imamah niku mboten angsal model misalipun imamah niki terus ditalekke ten gulu. Niki mboten angsal. Nabi mencegah tidak boleh gitu. Jadi misalnya niki imamah panjang wong dikrupuk kowe mriki terus ditalekke pas gulu. Niku malah Kanjeng Nabi melarang. Gitu. Tapi nek model turah tapi dikelewerke ten pundak niku wau ala zahrikum niku wau mboten napa-napa. Tapi nek langsung model kaya tiyang jilbaban sing ora tenanane jilbaban nek biasane mung ditutupi sirahe mung ditalekke tok. Nah, niku nek model imamah kados mekaten justru Kanjeng Nabi menika melarang. Lah menika caranipun sing penting pertama menika dadi ubel-ubelke sik. Mboten langsung dikrupuke ngaten ditalekke mboten diubel-ubelke misale enten turah menika saged mlebet ning pas mboten pas niki yati nglewer ten ngene Allah dzarikum dadi ten pundak utawi ten belakang pundak menika niku caranipun ngagem imamah sing bener dadi. Jadi intinipun bila imamah niku termasuk sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing memang perlu. Kula sami ya ora ketang seminggu sepisan, ora iso seminggu sepisan ya sewulan pisan, ora iso setahun pisan nek pas salat Id. Nah. Wis diarani wong sok ya ora apa-apa. Wong aku mendhet sunnahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Niki bab imamah sampun rampung niki kula tambah sekedhik bab poso niki ketekan arep poso nggih niki. Niki kula tambah bab poso sak cukupe mengke. Jadi bab imamah sampun rampung memang sekedhik nggih menjelaskan tentang imamah nggih. Masuk pada bab yang ke-13 menika tentang keutamaanipun poso. Al-babus salisu asyarah utawi pira-pira bab kang kaping 13 iku fi fadilatis shaumi ing dalem pira-pira keutamaanipun poso. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qala usdawuh utawi paring dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala Allah taala as-shaumu li wa ana ajzi bi. Qala ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala as-shaumu li wa ana ajzi bi. As-shaumu utawi poso li iku kanggo aku Allah Subhanahu wa taala wa ana lan utawi aku Allah Subhanahu wa taala iku ajzi paring ganjaran sapa Allah bi kelawan man ing poso. Terus Kanjeng Nabi menika ngendikaaken bilih terkait puasa utawi keutamaan puasa. Dipun ngendikaaken Allah wonten hadis qudsi menika nggih. Menika hadis qudsi, hadis menika pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang boten kaserat wonten Al-Qur'an menika naminipun hadis qudsi. Mila as-shaumu li wa ana jadi poso menika ati kula pansami menawi sak mangke nglampahi poso Ramadan menika poso menika tujuanipun niatipun namung kagem Allah Subhanahu wa taala mboten kagem sinten-sinten. Dadi poso niku as-shaumu li. Mila ngendikanipun Allah wa ana ajzibi dan akulah yang akan memberikan ganjaran utawi pahala orang-orang yang sedang berpuasa. Jadi mila terkait dengan perintah Allah Subhanahu wa taala sing perintah menika langsung dari Allah Subhanahu wa taala inggih punika siam. Lah keutamaanipun menapa fadilahipun menapa? Wa qala sallallahu alaihi wasallam lis-shaimi farhatani yafrahu bihima farhatun inda iftari wa farhatun inda liqa'i rabbih.
Wa qala lan pareng dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lisaimi iku tetep keduwe wong kang poso farhatani utawi rong bunga nurung kesenengan yafrahu bunga sapa man utawi shaim bima kelawan paratan sing siji napa farhatun inda iftari. Jadi tiang ingkang nglampahi poso Ramadan. Jadi mboten poso Ramadan tok pokoke poso. Nggih, mbah poso sunah napa poso Ramadan nika farhatani yafrahu biha farhatun dadi enten kalih perkawis sing perkawis nika ndadekke senenge wong sing poso. Dadi wong poso niku nek pas ketekanan pas niku seneng. Gembira, seneng. Napa sing pertama inda iftari menika nalikane napa berbuka di saat napa menika mulai subuh sampun nahan dahar nahan ngunjuk gitu. Termasuk sanes-sanesipun termasuk napa menika bab sanesipun nggih mboten namudar nggih termasuk napa mawon sing ndadosaken rusakipun poso. Termasuk napa nggih mencegah berbuat marah. Nah, itu termasuk ketika berpuasa. Berusaha untuk berkata utawi berucap sing apik ketika berpuasa. Berusaha untuk tidak suudzon dengan orang ketika walaupun sebetulnya di bulan puasa pun juga tidak boleh. Apalagi di bulan puasa, apalagi di bulan Ramadan, di bulan ketika kita sedang melakukan perintah Allah Subhanahu wa taala. Innama huwa min haitsu innahu tamamu shaumi wa khatimatu ibadati. Jadi tiyang menika menawi buka niku pun seneng sebab menunggu. Napa melih nek poso-poso awal biasanipun. Nah niku kok ora maghrib kan ngoten. Wis. Ya sing cedhak kali penak. Ya. Iso tengok-tengok cara wong saiki ngabuburit ya. Ngeti-ngeti maghrib lah. Sing adoh niku wis gur tengok-tengok gur nilai jam mawon ning ketika terdengar suara adzan utawi sirine niku wong niku kabeh seneng kabeh bunga. Mboten ceritane krungu adzan wah lah kok wis adzan tenanan apa ora niku mboten. Wong kadang kurang 5 menit, kurang 3 menit pun cepak-cepak wedange disiapke ning ngarep. Begitu deng langsung wis. Nah niki mila termasuk fadilahipun wong poso niku sing pertama niku seneng ketika inda iftari ketika berbuka. Lah sing nomor 2 napa wa farhatun inda liqa'i rabbi. Wa farhatun utawi bunga sing nomor 2 iku inda liqa'i rabbi nalikane ketemu Rabbihi pangerane wong sing poso yaumil qiyamah. Qala wa babni musana laisa lil mu'min rohah duna liqa'i rabbi. Jadi sing nomor 2 wong poso menika seneng banget bungah banget ketika menapa inda liqa'i rabbih ketika bertemu dengan Tuhannya, bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala tentu pada hari kiamat nanti. Karena puasa menika termasuk napa langsung untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak untuk siapa-siapa. Nah ibadah liyane mungkin bisa untuk diri kita, contohnya sedekah, sedekah niku lah untuk pribadi. Ya. Enten istilah sedekah wajib, enten sedekah sunnah, enten sedekah wajib contohnya zakat niku balike ten awake dhewe. Membersihkan zakat fitrah berarti membersihkan jiwa, zakat mal membersihkan harta. Sedekah sunnah nggih sami. Balike ten awake dhewe ate sampe sing mila menawi poso niku benten. Poso niku langsung gitu. Urusane langsung kalian Allah Subhanahu wa taala. Mila 2 hal niki ndadekke tiyang menika seneng remen ketika napa sing pertama inda iftari ketika orang itu sedang atau menunggu berbuka atau pas waktu berbuka
Sing nomor loro inta liqa'i rabbih, ketika nanti bertemu sama Allah Subhanahu wa taala, ay yaumil qiyamah, yaitu pada hari kiamat. Bapak Ibu para rawuh ingkang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ai bi huduril jazai wasawabi au bin nadhi ila wajhi rabbil niki. Niki jelas sangat bilih tiang-tiang mukmin nika mangke saestu seneng banget ketika ketemu kalian Allah Subhanahu wa taala wonten ing yaumil qiyamah. Jadi mengketen dina kiamat mengke ketinggal. Wong-wong sing poso lillah, gitu. Karena Allah kali tiang-tiang sing poso mboten lillah. Nah, mila kan poso niku secara lughah menika kan al-imsak, menahan. Nah, mila menahan niku nggih sing ditahan niku mboten namung menahan makan dan minum kan ngoten. Tapi menahan segalanya ketika kita berpuasa. Nah, al-imsaku menika lughatan, menurut syariat berarti puasa itu menahan, mencegah dari makan dan minum dan sesuatu yang menyebabkan gugurnya puasa, mulai dari terbit matahari munculnya fajar utawi mulai subuh ngantos napa ghurubi syamsi sampai maghrib. Niku menurut syarak utawi menurut syariat. Mila poso niku dijagi, gitu. Dijagi. Jadi termasuk tutukipun, lisanipun pas poso. Mila tiang poso niku paling penak nggih. Nah, naumus shaim ibadah, turune wong poso niku ibadah. Ning ya aja terus turu terus. Kadang-kadang niku dienggo napa? Dienggo gacuk. Itu wis tadise genah niku naumus shaim ibadah, turune poso ibadah. Ning ibadah niku enek liyane, ora guru turu kan ngoten. Padahal ning poso niku kan ibadah liyane kan kathah, salat sunah, perbanyak salat sunah, maca Quran, apa zikir, napa-napa monggo. Dadi ora mung turu, mosok poso kok gur turu. Tangi turu, turune tangine, gur tu tangine mung salat. Zuhur tangi turune teko asar, tangi maghrib. Wah, penak men iki posone. Dadi ora ngerti dina malah. Iki mau jam pira, mau wis iku mau udan napa ora. Nah, malah orang udah ngeti-ngeti wis buka. Nah, sebar buka, tengok-tengok delok wis mapan turu meneh, tangi-tangi sahur. Nah, niki biasanya wong sing gunakake niki naumus shaim ibadah, turune wong poso niku ibadah. Memang bener. Ning aja disalah artikan, artine wis wabah terus wis pokoke poso iki paling penak turu. Nah, artinya apa? Ketika kita berpuasa maka kita berpegang teguh dengan kalimat ana shaimun, saya sedang berpuasa. Maka ketika kita bergerombol, berkumpul dengan banyak orang ya, ketika sedang berpuasa, maka ketika dalam kelompok tersebut istilahipun cara kasarane rasan-rasan niku ghibah niku kena iso di ya. Mila paling tidak ya awake dhewe nglungani nek pas poso niku. Tegesipun nek ora pas-poso ya ora apa ya kudu ngrasani ya ora ya padha. Artine apalagi di bulan Ramadan nih. Bulan-bulan biasa saja tidak diperkenankan namanya ghibah, apalagi sampai bulan puasa. Karena apa? Mengurangi pahala puasa walaupun sah puasanya. Gitu, walaupun puasanya sah tapi mengurangi pahala puasa kita. Artinya puasa kita yang kita dapatkan hanya lapar dan dahaga. Itu ngelak karo luwe gak itu apa-apa. Lah eman-eman padha-padha ling poso, ling kempet awit subuh teko maghrib sing didapatkan sing diintuke mung luweh kali. Artinya apa? Berarti orang niki namung menggugurkan kewajiban. Wis pokoke kewajiban itu poso, pokoke aku poso kuwi gak mangan, wis ngono to. Ora mangan, ora ngombe. Niku poso. Gitu. Nah, mila enten ukuranipun, batasipun napa menika iftar berbuka menika nggih ketika terdengar suara azan maghrib
Dadi mboten asal terus dibablaske aku jek kuat tak poso terus. Sampai isak jek kuat tak poso terus sampai jam 12 niku mboten enak niki jelas mboten enten tuntunane. Puasa niku iftar kudu berbuka di waktu napa hurubus syamsi. Ketika matahari sudah hilang tergelincir. Berarti maghrib niku sudah waktu walaupun mung ngunjuk toya petak sak sesepan utawi teh sak sesepan terus mboten dahar niku berarti kan sudah membatalkan. Nah niki. Lah mengke dahare mau parisa apa jam 12 apa sisan sing sahur lah niku mongone paling boten ketika mendengar suara maghrib niku kedah membatalkan puasa. Nggih. Nah niki terkait dengan keutamaan tiang-tiang ingkang poso bilih poso menika niatipun karena Allah. Jadi bukan karena siapa-siapa tapi betul-betul karena menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena puasa ini merupakan tuntunan cinten tuntunan kagem tiang-tiang ingkang Islam. Mila ayatipun sampun jelas. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat iki pun masyhur. Napa masyhur terkenal. Dadi nek bulan poso niku mesti laris ayat iki. Itu. Mbah mubalek, mbah mubal tok leke ilang. Niku mesti terkenal. Ayat iki selalu dibaca tur ya mboten jelai. Dadi wong ora enak cucian wah bola-bali sing metu ayat mboten enten. Gitu. Mesti ayat itu memang momennya. Bila tiap tahun menika kula bangsa menika dipun elingaken kalih ayat menika. Lah paling tidak posone kula jenengan niku tiap tahun ya mundhak meningkat ngoten lho maksud. Jadi ayatnya sering disampaikan aja gur dirungokke tok kan. Bila perintah ya ayyuhalladzina amanu hai wong-wong sing dhe iman. Sing ora iman ya berarti ya ora poso. Bila sing diperintah niku wong iman. Islam iya, maka Islam itu beriman apa tidak kan? Gitu. Bila sing diperintahno ora ya ayyuhal Islam, ya ayyuhal muslim boten. Tapi ya ayyuhal ladzina amanu wong-wong sing bener-bener iman. Gitu. Kutiba alaikumusiyam. Jadi diperintahno kalimatipun kok tidak pakai wajib tapi pakai kutiba. Nah, kutiba menika bimakna wajibun. Berarti ini kutiba ini kan dicatat. Nah, dicatat kutiba alaikumusiyam niku makna aslipun kutiba niku dicatat. Bila kutiba niku dimaknani wajib ya karena niku wau pilih poso niku memang langsung dari Allah. Sing nyatet niku langsung Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing ngei ganjaran, sing ngei pahala niku nggih langsung Allah Subhanahu wa ta'ala. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Lah perintah puasa menika niku sebelum kula jenengan, sebelum umat Kanjeng Nabi niku pun enten perintah poso. Mung posone beda. Itu termasuk posanipun Nabi Adam niku sakniki ingkang dipendhet kalih Kanjeng Nabi dadi amalan sunnah inggih punika puasa ayyamul bid tanggal 13, 14, 15. Niki kathah posanipun para nabi-nabi terdahulu. Jadi posane setiap bulan 3 hari. Nek umatipun Kanjeng Nabi 12 bulan menika dipendhet 1 bulan penuh berpuasa. Umatipun Nabi Dawud menika malah puasanipun nggih hampir sepanjang masa. Sebab sehari puasa, sehari tidak puasa. Niku abot niku. Poso sing paling abot nggih niku. Naminipun poso Dawud. Mila diadopsi Kanjeng Nabi. Gitu. Sebab Islam ingkang dipun beto Kanjeng Nabi menika sifatipun menyempurnakan. Sebab Islam di zaman dulu sampun wonten. Para nabi niku pun enten di zaman Nabi Adam niku pun enten Islam. Mila enten perintah poso.
Niku salah satunya menika. Lah termasuk banyak napa menika amalan utawi di zaman nabi-nabi terdahulu menika enten lajeng di pendhet kalih Kanjeng Nabi menjadi amalan sunnah. Contonipun niku wau. Poso Ayyamul Bait, kemudian poso napa menika Daud di sehari puasa, sehari tidak puasa. Nek poso sing jelas produkipun Kanjeng Nabi niku poso Senin, Kemis. Senin Kanjeng Nabi puasa karena mosoni hari kelahiranipun. Jadi jenengan poso mosoni kelahirane ora apa-apa. Misale Selasa Wage jenengan poso niku niatipun mosoni hari kelahiran. Jadi nirakati cara gambar. Bila Kanjeng Nabi ngoten sunnah apa poso dina Senin menika poso nirakati apa istilahipun syukur dumateng Allah nggih. Keranten dinten menika Kanjeng Nabi dipun lahiraken. Nah, Kanjeng Nabi poso dinten Kemis karena dinten Jumat menika merupakan hari rayanipun tiyang Islam. Mila Kanjeng Nabi poso dinten Kemis. Oh niki. Mila niki disunnahaken. Nek Kanjeng Nabi dulu mungkin itu sudah menjadi rutinitas Kanjeng Nabi atau istilahipun Kanjeng Nabi mewajibkan dirinya untuk puasa pada hari Senin dan hari Kamis. Maka untuk umatnya tidak wajib sifatnya. Wis sunah wae. Nek wajib malah repot. Artinya ketika puasa itu menjadi wajib, otomatis ketika kita tidak melakukan maka kita akan berdosa. Mila umatipun Kanjeng Nabi diparingi poso di bulan Ramadan. Jadi selama sebulan penuh. Bibar niku mungkin enten hari raya, hari kemenangan, hari kemerdekaan, hari kebahagiaan, hari dalam keadaan kembali fitrah utawi kembali suci. Mila fitrah niku berarti mengartikan Idul Fitri niku enten kali. Jadi ada bisa kita maknai dengan kita kembali suci. Tapi ada atau bisa kita maknai bahwa hari raya Idul Fitri niku artosipun karena ada yaudu idan, ada yaudu napa menika udan niku beda. Jadi satu kata memiliki makna yang berbeda ketika kalimatipun dirubah. Gitu. Idan karo udan. Nah, sing setunggal menika maknanipun sarapan pagi. Jadi hari raya Idul Fitri menika sarapan pagi. Selama 1 bulan kula jenengan nika mboten angsal sarapan pagi. Jadi biasanipun jam itu sarapan, Ramadan niku mboten angsal. Mila waktu hari raya disunnahkan sebelum berangkat sholat Id nika disunnahkan sarapan. Mila naminipun Idul Fitri nika di samping kembali suci ada yang memaknai bahwa Idul Fitri itu sarapan pagi. Nah niki mananipun nggih. Nah niki pun jam 11:04 insyaallah pun lajengaken napa menika dinten Jumat ingkang badhe dugi tesih bab puasa nggih. Monggo majelis menika pun tutup kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.